Swastiastanti. Kula badhe maosaken pawarta kanthi irah-irahane Guru Telu nampa rancage. Yayasan Kabudayan Rancage aweh pangaji-aji arupa hadiah Harja Pamekas 2009 marang guru basa daerah telu ing Jawa Barat. Pangaji-aji mau dipasrahake ana kampus Universitas Pendidikan Indonesia, Bandung, Kemis 23 wulan 9. Ketua Dewan Pembina Yayasan Rancage, Ajib Rosidi, ngandharake pangaji-aji kasebut diajab bisa nambah motivasine guru basa daerah Sunda. Miturut Ajib, para pemenange dijupuk saka tataran SD, SMP, lan SMA. Taun iki sing entuk pangaji-aji Harja Pamekas yaiku Sunta Atmaja, guru basa Sunda saka SD Mulyasari Loro, Karawang, Daningsih Kurniasari saka SMP Negeri 1 Depok, sarta Rayudin saka SMK Negeri 4 Sukabumi. Saben pemenang nampa duit akehe 5 juta. Pangaji-aji Harja Pamekas wiwit diwenehake taun 2008. Pangaji-aji iki kandhane Ajib diinspirasi dening Dekan Fakultas Keguruan Sastra lan Seni Institut Keguruan Ilmu Pendidikan utawa IKIP Bandung, Sobri Harja Pamekas 1913 nganti 2005. Semanten pawarta ingkang saged kula andharaken, kurang langkungipun nyuwun pangapunten. Matur nuwun.